lalu lelole lelalo lelale. Aku, kamu, Chandra. Apa Mas? Aku, kamu, Chandra dan Mbak Anin. Bukan, Anin. Oh iya ding. Iya Mbak Anin bareng. Nah, ini ya nduk apa jeneng iki? Lah jenenge yatim. Yatim. Ya yatinin ya. Iya, Pak Tumpo mohon kesadarannya, oke? Maaf ya. Ditambah-tambahi kos 50. Ya, ora aku mang direncana marburu le. Anu, Mas Cik, kita ngomongke bener. Ya. Ning jeding ora nek cibuke. Gek piye, Nduk? Kok sampeyan lek lanang no penak. Halo, pakai jamu. Ayo, ayo. Jamu. Ayo. Ayo, pakai nyanti. Ayo. Iya. Ayo. Ki nek wong lanang penak. Nek wong wedok. Aku mangke anu munggah nang ndur jeding, munggah ngene, gitu. Terus bareng kayak ngene. Tadi ini pindo Mas. Menek lah kok mang. Kok cawuki ngono ya. Bocah ki bener tenan ki jeding kok mang. Ya bocah kok ayune ne. Bokonge gedhi. Bokonge gedhi. Sapa sing ra bejo duweni ngene iki Mas? Iya, kok mang rasane cake kok, Nduk. Heeh, piye? Arti wayuh. Ora. Piye? Kaya ula nu mentah-mentah kuat mayu. Klegot-klegot. Ayo, sowan karo manten, Mbak manten, Mbak manten. Ini minta lagu apa? Ellen. Sini dulu, ini manut sama Mas manten, Mbak manten tadi belum request. Ayo Mas Mbak manten sama Mas manten mau request aja lagu apa? Ayo. Biasanya Mas iki mesti request kok. Ya tenang mawon, sabar sabutoro. Gimana Mas manten mau nyanyi? Oh bukan nyanyi, request aja. Mau nyanyi apa? Mau request apa? Request apa? Ya bisa bisik kayaknya. Ayo toyang. Ayo toyang. Ora toyang. Ngono lho Mas. Ya untuk Mas manten Mbak manten lagunya apa matur mawon nanti dituruti sama teman-teman saking Armada Musik. Mbak iki mau lho Nduk. Ket mau playon to Mbak. Ket mau ya ruyur. Engko keplese, keser. Liyane Mbak iki mau ora enak apa ya? Mbak e. Enek uyar-uyur. Mlakune sampe ngene. Anu Mbak, badhe request lagu napa jenengan? Ndak, ya. Nemen ya. Untuk Mas manten Mbak manten apa lagunya? Ya, goleki dulu. Ya. Sementara kita kasih untuk Mbak-mbak Laden yang ada di belakang dan di bawah sana cantik sekali ya Allah. Aja playon Mbak sing penting ya. Kok keser. Ora cancer, glundung kok dalan ngesor kono ngene. Ya. Ora sing nulungi. Bersuwun terima kasih banyak. Tapi padha repot. Enak. Pripun? Anak mangan mboke lho. Pundi? Kowe ngempengi nyuson. Oh, anu nurok-nurokne nurok ngipasi. Tak kira lek mangan mboke. Sampe ki sing nyawang apa to, Mas? Lah rantak ya kene tantekne, ya. Ya monggo satu lagu bersama teman-teman dari New Armada Indonesia. Ugi menika ingkang wonten wingking Ibu Bapak nggih juru napa mawon masak, tukang adang, tukang kurah-kurah gawe napa? Kopi seadahane luar biasa sekali. Saderepun diwiwiti satu lagu nemen. Ini tadi ada kabar kehilangan dulu dari teman-teman New Armada Pak. Ngapunten mbak bilih menika wonten kabar kehilangan. Niki wau mantun istirahat wonten barange sing ical saking kanca-kanca wingking. Iki mbak bilih panjenengan nemokne kopi. Nemokne kopi sak gelase. Mohon untuk dikembalikan di panggung Pak nggih. Kanca-kanca kicalan niki wau ngapunten. Nggih. Bagi yang menemukan saja. Bareng ini enek Durpres TV 21 in. Iki enek Durpres barang. Ya wis enak aku melu. Kotakan kae gambare ngono. Gambare. Kae. Iya mangga, Cahayu. Derek Durpres pedah barang iki mangga. Yuk. Nemen spesial untuk Mbak yang Laden sana tadi ki. Luar biasa monggo. Ngomong. Ya. Dikasih satu lagu yang cukup baru dan terkece. Apa tumpah matur suwun. Jika New Armada Kurnia, terima kasih. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji.
nyanyi ya sambil joget di situ. Di situ aja ya. Di situ aja. Ya lagunya dong Mas. Cantik sekali ya. Asik. Usahaku wis kurang-kurang, kematiku wis pol-polan. Pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan, kowe konangan dendaan. Ngomong selokmu piye, tak turutane, tak usahane. Aku ra masalah yen kon berjuang dhewe, sing penting kowe bahagia ending. Nanging opo walesanmu ning aku, kowe luwih milih dhek, kowe ninggal aku ninggal aku. Kurang opo leku mertahani kowe malah ngobati liyane. New Armada. Kurnia, terima kasih. Diamu aku gampang ngomong selokmu piye, tak turutane, aku usahane. Ellen, Barbaran. Sing penting kowe bahagia ending. Satu kali lagi ya. Yang cerdas ini. Yang masih cilik. Ini mas. Ya dong. Oke. Bah. Dia tamburin apa helmnya. Sakit. Saya sudah punya. Oke. Kita ding dulu. Pikiran bahagiamu aku gampang ngomong-ngomong selokmu piye, tak turutane, tak usahane. Dompet becak.
Aduh ya. Oke. Dari mbaknya tadi ada teman satu lagu spesial untuk mbaknya tadi. Untuk mbaknya. Terima kasih Mbak. Wira-wiri lagi ayo. Wira-wiri lagi. Wes tugase Mas. Tugase wisan. Iki lho ya Allah. Ayo Mbak silakan. Mbak namanya siapa Mbak? Iya Mbak. Saking Mbak kesel namanya itu. siapa? Nyanyi. Iya. Anaknya mau nyanyi. Loh, anaknya Mbak. Tak kira masih single lah. Waduh. Alah, sampean ki mesti toh. Pelakune sampai munggah medun. Mbak, untuk jenengan kan munggah medun munggah mendun. Empun minum toyo anget nggih. Wedi kula anyang-anyangen lho. Delek keser, ya lah. Anyang-anyangen. Lah iya. Semono rene bareng kula. Ayo, saya fokus untuk Mas Manten tadi sudah ketemu apa belum lagunya Mas Manten? Mbak Manten. Sudah ketemu apa belum? Mau mek kadir request aku njaluk lagokno iki, Mas. Ada request. Kok ijik datak tukaran karo bojone lho. Apa ya? Apa ya? Muni ya. Ndak dong. Ayo, apa nemu ora iso dadi siji. Lah ke manten lagune kaya ngono ki. Enggak apa-apa cuman request lagu kok cake. Vokalmu hilang loh, iki sing lanang. Ayo, monggo. Untuk satu lagu. Nah, persembahan dari New Armada Indonesia. Ini Raiso dadi siji untuk ayo Mbak Anin dulu, monggo katur jemeneng saya sasana palenggahan. Ini juga korban dari cinta untuk seorang suami luar biasa. Spesial untuk kedua mempelai. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Hanya lagu saja, you know. Ya. Armada Indonesia Mas. Kurnia Audio terima kasih. Cake. Aku tresno karo kowe. Iya sayang. Tresno sing Nyontone mantan. satenane. Kabeh wis tak kekero kowe. Atine nadyan aku wis Mas Setenang mikir keselingkuhan Sata awang-awang mabur kaya layangan Padahal bojone omah mikir dadi susah Apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri Aja tak akoni tresnoku setengah mati Tapi aku rawani ingkari janji suci Mungkin kowe udah jodohku Tapi aku sayang padamu jujur saka jero Sayang aku ikhlas trimo dadi sing keloro Nadyan abot rasa tresno sing tak suka Sabar sautara sayang aku dhisik berjuang Sing wis muli cari manisku janji yo wis tak ucap arep penghulu saiki yo wis arep ngomong ke citra aku mung komentar ngomong kok kowe bahagia jan statusku saiki ora dhewe tapi ojo nganti leren tresnaku karo kowe muga-muga kabeh dikeki dalan supaya dadi padang anggone awak dhewe lan gendaan Aku ikhlas trimo dadi sing keloro Nadyan abot rasa tresno sing tak suka Ayo lo Mbak MC asik bersaudara sayang aku isih berjuang
Yen wis melingker ning jari manisku, janji yo wis tak ucap ning ngarep penghulu. Saiki yo wis telat arep ngomong ke Citra, aku mung amen donga kowe iso bahagia. Senajan statusku saiki ora dhewe, tapi ojo nganti leren tresnaku karo kowe. Muga-muga dikai dalan supaya dadi padang anggone awak dhewe. Dan sabar saya spesial buat Mas Martin. Kok iso goet Mas? Aku mampel Mas, mampel. Api, ndak ser, jajan. Nih. Iki lho. Iki lho. Api. Urung. Aku sih ngampel ya, Nduk. Pecut goet. Bisa lho iki. Kena jajal apa piye? Kena ge ngocoti bapakmu karo mbokmu lho, lek malam Jumat ngono kae. Lah. Tas. Hilang wisan. Matur suwun no, ini tadi permintaan saking Mas Manten. Iso tadi cici katon penarak riyen. Iki wong woro-woro tugase MC. Iya, tapi biasanya mulai kesambar mledek lek anak-anak tiga kok. Gusti Allah nyen ngapura.